Kurang. Kasih jiwa. Nah, iya tidak nih. Nah, kan enggak ada itu. Enggak ada. Kolam tanah. Loh, munine beda. Ono no ora enak angine kurang yakin kan. Ngisi kok biasane. Besar dua. Oh, udah 30. 32 tuh speedometernya. Ning sendal. Ono perasaan. Kayak kalau boyonya udah pegel lah waru. Coba nanti lah. Ngisi kok iya keras. Atos iki anu bane atos ae. Ya mungkin kurang tambah iki. Gampang. Aku nang mandi. Sing dewe bane. Sing ono ukurane ora? Ora. Ala ora fungsi. Ngarep ora ora kompak. Wis. Wis.